Rip sing teko sapa Rip? Om Black. Om Black teko nono Om. Kapan bayaran Om ngono? Saya ada begitu ora iki. Tak omongi lah tak tukokne ora mau pangan. Hawane adem aja kipasan, kok masuk angin, mare penyakit. Hawane pilek. Tak omongi. Mengke mangan karo apa? Karo apa mengke? Seblak, enak seblak. Nganu langsung ngene Om tak tukokne seblak. Panganan apa iki teko napa iki jenenge seblak, no ditiliki lho sok weneng lek mangan ora enak setengah jam. Enak pedes e, seneng pedes e. Enak. Om Black piye? Wonge pegaweane apa Om Black? Macul ngarit. Saiki Om Black ngono lek sapine manak apa jenenge anu wae jaluk ana ngene. Ayo Om, dolan Om nek angkringan Om. Sapine dongak nang manak lanang.